Kembaran itu lagi gambar tadi bos. Jadi ngopi bos sekarang sapro. Bro, ayo bro, ngopi bro, ngopi sih. Kok gak kita bro ya? Bro. Apa to apa? Nah, ki mau pembuatan apa iki? Nganu ya, gubuk ya. Gubuk digo delok go tan beneng sawane. Gambaran. Suka duka. Wah, suaramu kok apik men. Ini baleni ora ceritane. Ojo gitu. Ya itu di baleni. Ora oleh to. Kowe kok iso teh ombe namu kuwi lho. Ombe namu iki lho iso teh iki lho. Lah apa to? Gak apa ya. Lah kan ngopi sik to dik ngono lho, ngopi kopi sik ben padang nih moto. Nah, ini jadi proses pembuatan gubuk ya, Bos. Ada bambu dan segalanya sudah komplit, Bos. Nah, kayak tempatnya neng kono. Jadi nek nggo tandirane ngene cerpong. Nang nggo gambangan iki dikai gubuk dan kena digo layah-layah, Bos. Gulai ngono tuh, Bro. Oh, gak ngono, Bro. Piye? Iki gulai nonton Mas Afro. Oh, tempat kowe ya, Bro. Artik kok. Lho, Artik ya. Wow, Iya, Bro. ngono. Ya ora, Bro. Patahe. Kok patahe. Jadi, ya, jadi ini kayak Brambang wis. Ya, itu tunggu pita akeh, Bos. Soalnya Brambang mulai bersemi ya. Jadi ini kok langsung tak parahin Rono, ben ngerti. Tak tandurane ngene Cerpong iki mulai bersemi, dikai gubuk dan dikai jaring iki biar pitik biar gak masuk, pitik banyak sekali. Lah ngolah pamane pitik mlebu ya langsung dimasak. Iya, carane piye? Carane engko to. Carane sapa? Aku ngobrol. Tak dudu carane. Enggak diantemi wong kene to. Ora, kowe ngomong jenenge Tomblok aman. Nah, kita harus tak panu. Gila lo sik. Oke, Bos. Jadi persiapannya kita lihat Brambang sudah bersemi, Bos. Jadi kok tempatnya gubuk ning kene iki, Bos. Pojok ning kene. Soale kita wakeh mulane iki dipager, Bos. Nah, iki lho, Bos. Wis semi, Bos. Brambang aduh. Nah, iki lho, Bos. Brambangnya sudah bersemi, Bos. Alhamdulillah. Nah, kayak wong iki. Lah mbok apane to kanune kuwi? Kok mbok pikir wis ben ngono ora apa-apa to, Bang? Lah nyemplung yo ndot tok to. Lah kowe arep pengen pakanan lagi to. Dong sono iki. Ndi kuwi? Nah iki, Bos ya, prosesnya Brambang Cerpong, Bos ya. Kita ndelok, Bos. Nah iki, Bos. Dadi niki wis bersemi. Muga-muga lancar, Bos, tandurane. Prosesnya ya lama soal iki ya nyirami soal Brambang. Iya. Kan yo nyirami to, Pong. Lho, sapa? Lho. Pengalaman to. Lah aku duduk iki lho, Pong. Iki duduk iki lho, kalenane pi rada jero Pong sakmene minimal. Soalnya digo pertahankan air kan kudune banyune mampek akeh. Lak ngono iki namung saithik tapi gak apa-apa, Pong. Lah ya kan mesin pendem. Iya disat to, lak wis bar disirami disat engko anu neh ngono. Calane gubuk ning ndi calane lamun nggih gubuk? Ya soalnya pitike akeh, Bos. Soalnya Brambang iki gak oleh eneng pitik masuk, oleh eneng pitik masuk tetep ajur. Cucuk iki eker-eker. Soalnya Brambang iki kan ngandure kan ngene, Bos. Nah, kan ketok ngono kuwi. Dadine wajib.
No, lahane ning kok daerah Klongrejo ya, Bos. Kulon omahe Piti, Bos. Ya desmu akeh medesmu. Dan beratam iki. Kula ditakon didol ora? Ora engko udan ora udan ora. Ora, ibu ya karek mendunge ndelok suasana mendung kita ya gak, Bang. Tapi lak sore ya mbuh biasane wong udan iki ra kena dijangkau ya, Bang. Kita Padang bae sore udan nah ngono lho. Delok wong nyirami brambang iki. Nah. Ora ra, Bang, lak udan. Delok pengen udan ya ndonga ae muga-muga ndang udan ngono lho. Sing deres. Nanti moh-moh banyu ngono lho, Bang. Lah lak gelepan ya kambang to, Bang. Brambang iki kok karepmu dhewe ae. Kok lha pas mbok sate ra oleh bak to banyu. Nah iki lho, Lur. Suasanane iki ning tangga Bos iki. Kono iki ora iki suasanane iki omah dadine iki ning tengah-tengah, Bos. Nah iki lho. Cara nandur brambang yang ngono kuwi. Dadine delok wong siram-siram brambang. Soale iki brambang wis mulai bersemi, Bos. Muga-muga panane dina iki apik, Bang ya. Nah, ngono dadine pokoke lancar-lancar ae tak dongane lancar, Bang. Dadine iki lho, ngene iki lho, Bos. Wong nandur brambang iki lak gak bathi ya rugi ya ta, Bang? Ngono lho, soale brambang iki nandur iki delok nyocokne suasanane iki gimana ngono lho, Bos. Soale iki ngono. Nah ngene iki. Lara bathi ya rugi ngono tok, wis riskune wong nandur brambang kabeh iki ya ngono. Ya pariya. Ya nandur melon iki pokoke melon lak kena udan ya wis ajur. Melon kena banyu ngambang wis gak kena dipangan, wis kena didol. Dadine wong brambang iki padha melon. Pokoke lak melon iki sayange melon, lak iki rada menak, brambang lak melon kena udan ya ajur. Wis ra bathi. Wong risikone wong bakul iki ya rugi. Rugi ya bathi wis ngono tok wis pokoke. Lah wong lak kan rugi ya emoh to. Ya ta, Bang? Ngono lho. Dadi donga-donga ae, Bos, muga-muga panane brambang tandurane brambang iki muga-muga apik. Ora kaya ben-bene iki, Bos, iki lho, Bos. Iki mulai bersemi, Bos ya. Nah, suasanane. Nah. Piye? Ya lek wis metu kabeh semi kabeh minggu kita wapuh no ijo tek ambune ya enak brambang kuwi pokoke. Pokoke regetan gak oleh lho, Bang iki. Regetan nemplek gak oleh lho. Pokoke kuwi gubak ning omahe wong e kok mbok gubak rono kuwi lho. Ya kuwi omah wis kene wong e. Nah iki lho, Bos. Nah, disiramis. Muga-muga lancar pokoke. Nah, ini iki, Bos, nyirami setiap kan nyirami. Ki kowe njaluk donga udan ya. Muga-muga tak dongane udan terus. Bintang tukul. Nyirami ning bangkane kemang. Pokoke tak dongane ndang udan terus pokoke. Njaluk doane teman-teman, muga-muga udan terus. Ya piye ta Piti kae malah guyu to di ora ndongakne to. Ngono lho. Ambruk ya, Bang. Nah, ini, Bos. Pokoknya ngentane semene palingnya seminggu gak sampai wis semi kabeh, Bang. Ya iya. Monteng mambu banyu brambang iki wis seminggu bengi wis semi ya. Nah, iki lho, Bos. Nah, alhamdulillah. Kemeng ya leren to. Lah saprol ke kon apa to? Prol. Ya susah kok. Kon nyirami lho. Gak. Ora. Gak. Oh, jatahe sore kae. Oh, alah. Iki lho, Bos. Nah. Penyiraman, Bos.
Nah, wes ngono lho iki jadi hari ini kita melihat berambange darpong dadi alhamdulillah wis suwemi, wis apik-apik. Wis nyirami. Tungane lor ndang udan deres lor. Jadi wis ben gak yang bidang cepat pukul, bidang cepat semi bos. Wis ngono lor ya. Jadi vlog hari ini saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.